wonten dawuh. Goblok kuwi lho, enten apa to? Kan ngobong. Ngobong ora gawa apa-apa, he? Utawa goblok iki nggo gawa obor, gawa geni oh iki. Wah, goblok-gobloke ora jalan. Foto kaya mangkono. Obor wis manghalat-halat ngobar marang Sang Anoman. Sekawit amung sak mrica binubut uruping Ponang Dahana. Dupi kasiliring para bancana saya ageng uruping geni ngobar dhateng ragane Sang Anoman. Nalika semana Ri Sang Anoman nedheng-nedhengi mamerake marang kasektenira Sigra Mata Aji Maundri datang ngedhap pinawasa agenging dahana. Saya ageng sariranira sak gunung, rong gunung, telung gunung, petang gunung, limang gunung, pitung gunung ngebeki jagat nyedom geni geger mawet negari Ngalengka. Raden Anoman geger mawut negari Ngalengka kobar saking geni ingkang manghalat-halat kepareng paduka ngracut Bramantya paduka Raden katepangna kula pun Gunawan Wibisana kadang tarunanipun Kakang Rahwana Raja kula badhe mbudidaya supados Kakang Mas Rahwana Raja kersa mangsulaken Sang Dyahayu Warasinta kepareng paduka pitados kaliyan kula Raden benjang menawi wonten wedal ingkang prayogi kasuwitakna kula dhateng Prabu Rama Raden. Raden Anoman paduka niku namung dados jejering utusan. Nggih kondur mawon sampun pikantuk damel paduka nak yenaken Sang Dyahayu Warasinta Raden.
Anoman kang wis bali marang Pancawati. Lho inggih sinuwun. Awit pangestu Paduka lulus Raharja anggen kula dinuta wonten negari Ngalengka. Sepisan kula nakiyenaken Sang Dihayu Sinta Gusti kula putri sampun kasembadan. Sesupe lintring temanten sampun dipun agem trep boten kagengin boten kaliten. Tuwin kula sampun bobot dhateng kekiyataning negari Ngalengka, tuwin kula sampun saged nyumurupi Rahwana-raja Narendra Ngalengka sinuwun. Minangka tandha yekti kula sampun pikantuk damel monggo kula tinitipan Kancing Gelung Cundamanik agemipun Gusti Putri Diahayu Warasinta keparenga nampi sinuwun. Lega rasane atiku nadyan mung nampa Cundamanik nanging wis bisa nambak kapanging ngrasaku Anoman. Inggih Kang mangkono Anoman gandeng sira lulus minangka dadi dutan ingsun minangka kanggo tandha yekti lamun sira bisa ngentasi karya sira Anoman bakal tak pundhut putra Wandanu utawa anak angkat bakal ndak paringi tenger tambah jejiman asma Rama Handayapati. Ngaturaken menuwun sinuwun dene kula pinundhut putra Wandanu. Iya. Nggih, kula nderek nekseni Raden Anoman dados anak angkat. Iya Kyai Semar. Raden, kados pundi? Mung anak angkat lho nggih, anak angkat. Ora sah apa-apa. Nggih. Niku wis diakoni anak wis ora wis matur nuwun. Aja ngapusi karo sing ngakoni anak. Mboten Kyai, nggih. Nek anak angkat kok ora cetha pejahi mawon. Inggih kula badhe nderek anak angkat kok pengkhianat ida-ida mawon. Mboten. Kula tetep badhe ngestu padha dawuhipun Sinten Prabu Rama. Sinuwun ana apa Kyai Semaya? Nggih, kula iki minangka dados paseksen Raden Anoman dinuta wonten negari Ngalengka lulus Raharja nadyanto kathah sambe kala ingkang mepalangi. Ewa semanten Raden Anoman teken-tekun ketekaning dados sedyanipun minangka utusan Paduka. Iya. Mengko liya wektu bakal tak anake Parapatan Agung piye bisane ingsun prapta ana ing negara Ngalengka. Nggih, mangke dipun rembak kalian para wanara sedaya menika. Jernyatanipun Paduka menika ora mung ngrebat putri, ning mangrurah Satrumurka minangka dados utusaning adil. Kanthi lulus Raharja Raden Anoman dados duta Paduka, tegesipun titipun ning gati lelampaning dalu menika. Hanggenipun para kadangkas FCSBA ngawontenaken ambal warsa sageta saya kuncara anjaying bawana ayem tentrem organisasi utawi paguyuban SBA saha Kas FC sageta nyembuh dhateng kuncaraning bangsa lumantar budaya. Kula pun Semar sak kanca ingkang wajib ngrumosi kanthi lepat saha kirang mawantu-wantu kunjuk dhateng sedaya panitia miwah panjenenganipun Bapak Kepala Desa. Kula sak kanca nyuwun gunging samudra pangaksami sabibaring ngringgitan wonten ing Kedung Sumber Kas FCSBA tetepa anjaying bawana rukun ing salami-laminipun. Monggo kula kanthi sesanti sepisan merdika salaminya akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.